Satria Piningit ki ning pingit yo joge apa piye lho? Wah, piningit ki jenenge disimpeni, gek digodhog supaya ndek akal nalar sing sehat dan berketuhanan yang Maha Esa. Untuk mewujudkan Pancasila ini. Ora mung sembarang pingit wong yo. Tak kira ora pingit yo jog, pingit ring surat. Pingit ring surat ya lho. Itu namanya Satria Piningit. Terus kuwi ndadekake kemakmurane Indonesia betul-betul bervokal kerakyatan. Jadi ora mung sekedar do butuhe dhewe, mulane ndelok negara saiki iki wah bubrah tur babreh. Masalahe anggere wis do ngenal duit gede, do kecekel. Iki berarti wis ora ndek akal. Ora dadi rakyat. Ndur. Oleh do ngamalke Pancasila do saka ngisor ora saka dhuwur. Satria Piningit mengko bakal dumadi yen wis ana salah sijining manungsa sing iso ngamalke Pancasila saka dhuwur. Kok saka dhuwur? Saka ketuhanan. Saka ketuhanan yang Maha Esa. Wong ling rintis ngono, ora jero ngamalke dadi walik. Nek diwalik akhire wah adil dike aku leh. Ora ada kelingan karo sing bener. Ya. Nyambung iki karo anane iki. Ini Satria Piningit. Ora nek mung ra dipingit artinya belum disekolahi sing tenan. Terus Satria Piningit ki ning pingit yo joge apa piye lho? Wah, piningit ki jenenge disimpeni, gek digodhog supaya ndek akal nalar sing sehat dan berketuhanan yang Maha Esa. Untuk mewujudkan Pancasila ini. Ora mung sembarang pingit wong yo. Tak kira ora pingit yo jog, pingit ring surat. Pingit ring surat ya lho. Itu namanya Satria Piningit. Terus lah kuwi iki kendien darep-arep ning ra teko-teko ya jele to, Mbak. Wah, soalé ana cerita, cerita dua versi. Siji kuwi saka nak turune RI1, Bung Besar. Wah, Bung Besar. Ning ana meneh iki sing saka istilahé rakyat jelata ning sing bener-bener iso ngrasuk apa maknane Satria Piningit. Maknane Satria Piningit wis jelas dikeki judul nang Pancasila. Jadi ora bakal Indonesia walaupun nanti jadi Nusantara, kuwi tetep Pancasila adalah dasarnya. Nah itu. Cek, jenengan kok muni Indonesia akan jadi Nusantara iki ya? Ya nang ngrungokno TV. Bagong kok. Bagong iki ora kena salahke. Bagong iki arep diaku ya monggo, ora diaku ya monggo. Soale sing jenengke abang Rama Tunggul Panuntun. Nek wong ngerti Rama Tunggul Panuntun, siapa dia monggo. Iku padha karo Bagong dhewe takon apa bener sabda Pandhita Ratu kuwi tenan. Kasinyatan apa jejiblane Mbah Bagong kok ya abot ning kok ya tenan. Nek wong ora tenan, ora ngerti umplenge ambone umpleng Merapi. Mbah Bagong ngerti. Bener saka BMKG yang menyatakan luasnya padha. Nah, itu Satria Piningit memang kaitannya mengakses kekayaan amanah. Lah terus apa? Se. Rasa nggon duit nek. Rasa nggon duit. Se. Aku iki. Aku bakal butuh duit. Se. Saiki nggon kuwi ketuhanan sing dimaksud ki piye? Sing urutan saka dhuwur mau. Ya ketuhanan yang Maha Esa kuwi arep mewujudkan
baik itu persatuan juga persatuan berdasarkan ketuhanan. Arep kerakyatan ya kerakyatan yang berdasarkan ketuhanan. Arep keadilan sosial ya keadilan sosial yang berdasarkan ketuhanan. Termasuk Nek ora musyawarah iya, berdasarkan ketuhanan. nek ora berdasarkan ketuhanan engko njur muni adil ora padha akhire sing ora padha terus ora nganggep anu tapi engko padha malak-malakan akhire ya kesedok tekel KPK. Wah, kuwi jenenge wong bodho. Burung meresapi arti piningit. Nah, Piningit iki piye to? Piningit iki artinya benar-benar diuji untuk mengheningkan kebenaran. Diuji untuk mengheningkan kebenaran. Jadi ora meng waton orang bicara benar dianggap benar. Nah, benar Ngel filsafat ya. Jadi orang benar jangan dianggap benar. Iya. Oh, piye terjemahane iku ya? Harus tahu benar makna kebenaran. Oh, jenenge manangil. Mula ana istilah bener ning ora pener. Nah, itu istilah di sana. Ini sing ngrungokke wong gede-gede kono mungkin ya ora apa kupinge. Nek spen Ora gagas. wong iki ming cangkeme bakok. Kan gagas. Jadi memang bener nek wis nanti ana satria piningit terus sing jenenge muni Indonesia makmur dan sebagainya wong pancen didit akeh wis dijajah Belanda 300 tahun dianggap ra iso merdeka, bahkan merdeka dadak lah bondo-bondone londo ki bingung wis di sertifikasi dunia. Mulane Indonesia ki kajen kelingan senajan ana sing muni nganu Indonesia utange akeh nyatane ra ono sing nagih. Wong wis disarutan. Pesan tanggung jawab. Gusti Allah. Angger ora ketuhanan wae. Tok nyarutan ketuhanan meneh ora payah. Tanggung jawab tetep disarutan. Oh, Wong anu apa ngerti sih jelas itu ndak menyengsarakan masyarakat ya sarutan. Itulah itu duite sapa nek ora duite yen sing diamanke itu. Makanya kabeh padha kaya rebut bujung oleh arep makelari caire dana amanah kok sithik dhisik itu versi bakal dipercaya kena ora kena. Neng fakta karena pelaku jenengan. pelaku. Ora kok kudu ana rong versi. Sing kuwi mau saute piningit ngono. Siji versi rakyat jelata, siji versi apa gitu. Memang kebanyakan orang berbicara trah itu misalnya trah presiden. Ngertine yo putra-putra presiden. Mongko awake dhewe ora ngerti putrane presiden ki pira. Nek sing ketokno di Indonesia kuwi. Lah sing luar negeri ora ngerti nyatane banyak sing ngaku saya putrane presiden saka Den Haag, saya saka Jepang, saya saka wis ketemu Mbah Bagong kabeh. Nah, itu masalahnya di situ itu. Jadi aku bisa omong ngene iki, iki ngaku anake iki anak-anake. Kapan? Aku ora ngerti, Bagong ora ngerti kuwi. Ane do omong dhewe-dhewe kok. Dosowane jenengan to. Iya. Ndi nemoni nang Jogja, ndi nemoni nang Solo, ndi nemoni nang Minggir, Kulon Progo. Wah, wis jadi ning ra apa-apa karang Bagong iki mesti digawe bingung. Ya teko tak tambangi ning kenyataan tugas sing didhawuhke nang Bagong iki mesti rampung. Ning ra bayaran aku sing marahi kanal Bagong ngono iki mane iso dubleh rono rene nek ning jenenge Bagong. Kan ini ceritanya Bagong dari
jadi Cal- Kapolsek Karangkadembel gitu. Tak kira kan ketua pemuda. Karang Taruna. Kapolsek Karangkadembel. Nek ceritane Bagong dadi ratu, lah kok nek wis gengsi ngetokke apa permintaane sing dadi apa guyonane Janaka le arep rabi. Lah kuwi agek ning dadi Bagong kuwi dadi ratu mung sekedar simbolis. Engko njur mahkotane dikeke bendarane. Sik, Mbah Bagong.